lho nyanyine iki do tekan ndi nyanyi. Sesuk prei angger tok prei sedina kowe kok seneng ngono gini. Seneng iso tinggal larang. Biasane nek wong-wong nek ampe prei iki susah mergo ora ono nganune lho, Dik. Ora ono pemasukan lho. Lah kowe kok malah seneng. Alhamdulillah pemasukane iki rame. Alhamdulillah nggih rezeki menika nggih. Wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya pengen iki pase dionekno. Kok iso senengane njiarak iki lho. Sunguku ngisor dhuwur rek metu kok iso. Ngisor duwe piye? Ngisor karo dhuwur kene lho aku duwe nang kene biasane. Medeni wong rong kuwe rong. Angge sugeng pepanggen mulih nggih Bapak Ibu sedaya kemawon tamu undangan. Ingkang kagungan pirsa sing kinurmatan nggih Pak Yono Bu Eni sembah nuwun. Sampun kersa nimbali kula sak kanca kanthi acara Walimatul Hitan. Syukuran nggih. Seneng-seneng ben adikku sing dihitan ya seneng atine. Nggih. Ben semangat sekolah. Semangat sekolah. Saiki dadi Joko dongane muga-muga tambah soleh ya Mbak Iin. Nggih, amin. Muga-muga tambah pinter. Amin. Muga-muga nganu tansah ngabekti marang dawuh wong tuane kekalih. Nggih. Besok saged ngangkat derajate wong tuane. Nggih. Apa sing dadi cita-citane Dik Ivan karo Dik Denis ya? Ya. Muga-muga tercapai. Amin. Pak Yono Bu Eni mugi-mugi usahane nggih pinaringan lancar. Sak keluarga pinaringan adem ayem sehat. Pinaringan panjang umur. Amin. Sing mirsani nggih sedaya kemawon pinaringan seger waras nggih Bu nggih. Nggih, amin. Sing mirsani pinaringan selamat nggih Bu nggih. Amin. Sing dipirsani ya selamat. Amin. Amin Allahumma. Wis ben plek-plek pengajian ya lah kok iso. Iya, wis persis. Ben ora ngantuk Iya. Lagi jam pira iki mau? Jam pira ya? Mosok wis ana sing ngantuk. 12 ya. Iki lemes iki rada lemes iki makku sing ngarep iki ketoke. Ngantuk, Mak. Ngantuk napa keselen rewang, Mak? Ngantuk, Mak. Rewang wong kene piye? Mbah. Angge kanca-kanca sing rawuh ya sugeng dalu. Saka Tlaga Wungu fan club ya hadir mau di belakang iya saking kangene nggih. Wingi awak dhewe lak main ning wetan terus gitu nggih. Apa Bos? Oh ngono. Iya, Mbak Mat mentem wedokan. Mbak Mat tekan pundi, Mbah? Niki mbok menawi saking tuan rumah badhe ngresake tembang monggo lho nggih. Ampun ayem tentrem ngoten nggih. Ampun sepaneng Bu, Bu. Nonton ketoprak ketok sepaneng. Dibuat happy mawon. Nggih, setengah diaturi teman-teman sing kepenak. Apa ya enak ya, Mas? Iya, Mbak Arum. Tiada ya, Mas? Iya. Timbangannya gak ada permintaan, Mas. Gak ada langsung sat-set gitu aja yuk bendang rampung wis wengi iki. Nimbale ada. Nang nganu Karang Bali. Iya, aduh banget. Ngomong streaming. Loh, streamingnya kok gonta-ganti luar biasa ta. Ya siang channelnya apa bengi Yuda, bengine RHS. Luar biasa. Wis kadung ngejeblor karone piye nang? Kayake ngono. Nggih, monggo spesial kita streaming. Bareng WM lagi juga kantong channel RHS Syuting WM Audio. Lang
settingan yuk. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih indah selain hatiku. Andai kau tahu rambuan megang sumuna yang seni tresnakan itu dengan mulia mengesir sayangku. Apa saya ngantuk ya? Buke malah wis ngantuk iku lho, Rom, wis senden karo kursi. Ngono iku lho kok omah pamit bojone aku ape ndelok ketoprak pokoke ngarepol ketoprak Wahyu Manggala mumpung main nang kene. Lho tekan kene kok malah ngalih nggon turu iku piye malah. Wis ngantuk malah. Lemes ya Mak ya wis gak apa-apa penting ya karo dirungokke Mak Siti lah ngono Mak ya. Nggih, diaturke kagem tamu undangan. Ya awak mumpun diaturi alusan langganan iki bengi wis engko ndak malah saya ngantuknya diaturi sing alus mulanya diaturi campur sari. Mbok menawa saking Kang Mas badhe ngersake tembang. Iki lho sisih kiwa iki saka Tompe apa saka ngendi iki? Panjeri Mas. Ngene-ngene tok Mas. Apa nang kene gak tau anu ya jarang ya saya jarang mungkin. Ya ana ketoprak wingi-wingi juga ada hiburan di sini ya nanging saking kanca-kanca kono. Ya. Wes saya diaturi siji-siji artise nek sing durung sempat nyanyi coba. Sing ngantuk iki lho sing ora gelem senyum iki lho kan nyanyi. Iya, pokoke sing ngantuk syuting nang syutingan ketok merengut wis kaya apa kowe malah jek. Ya kene maju lagune apa? Bukit. Bukit. Bukit apa? Bukit Teletubbies ta bukit apa? Bukit Teletubbies. Bukit berbunga Mas Ari diaturi ya kagem kaula mudane mbok menawi hadir iki wonten sisih wingking sedaya mawon nggih ibu-ibu, bapak-bapaknya sing sebelah kene tek ngene kabeh kene ya. Kanyibi. Apa nantang aku ya, Kanyep. Terakhir kanyepen, aku udah gak kanyepen lah. Oh iya nganggo dawa ya. Besar lampu tirik-tirik. Oke Mas, Bukit Berbunga.
Laut merah berwarna sendu. Langit. Kita pun turun bersama melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah.
Ning bukit ya, Rom. Neng di Bukit. nang Tompe ngene kok iso. Lagune iki lho. Oh, lagune nang Bukit Tompe. Bukit Tompe. Nggih, wonten ket. Iki aku Kok ana sing melok kuwe iku lho. Lho. Kene iki tong. Lho. Agar aman malah kerasa-kerasa kayak kada ya. Belum, Bukti ya, belum, gimana? belum. Ya, sampun wonten Bukit Berbunga. Karena ini tidak ada permintaan, Dik. Ket mau kan tawa-tawa Tidak mboten ada. ada yang kepengen minta lagu atau gimana atau nyawer piye ngono lho, Iya. Dik. Umumnya ada teplat ka piye ya, Dik ya. Iya, ada Kayak teplat ngono ka gitu. ya ngono. Nek ngono dilanjut wis pokoke nyanyi. Nyanyi mendek, gitu, nyanyi Dik. mendek, nyanyi mendek Ah, mana ya, coba. Bidu Sapa dek mbok kon buke mbok kon nyanyi? Buke sapa? Dek ditengon aku eh. Buke dawu kok. Mbok itu. Ayo nyanyi dem, lagune dem, sembarang dem. Apa? Lu tali kotang ya tali kotang lah terus piye? Pripun, Pak? Pak? Wes lah saking mriki mawon apa ampun medun blekecokan kabeh kok. Dos pundi Pak Yono sik Mas aku tak rundingan karo Pak Yono Mas. Rada dipayoni ketoke. Nyang-nyangan kayak rego sing larang ya, Nggih. Sob. Ilir-ilir nggih. Jeneng kula sampun kula aturin jenengan mboten pireng to ya ampun streamingnya diputer kembali to Pak nek mboten pireng. Napa niki tembange? Ilir-ilir. Nah, DP-ne ndi Pak Panjere Pak? Panjere ndi? Iya Allah joget ketahuan mulo joget arek joget sik Mas Are. Di awan yo gak ana panjere iki bengi yo gak ana nesam. Gak ono Dek Ya ampun, wis dicekeli. ditumbal aku iki. Wis dicekeli Pak Yono nang abot wenen nang aku iki Abot ketoke. di awan abot ae Pak Yono iki. Ya mungkin kula aturi ilir-ilir Pak. Pukasan nggih Pak. Ya gene sami niki saris Kersane sarir ya. Salagu terus ilir-ilir ngoten nggih. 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 Ampun abot ngoten Pak. Yuk cus lagunya apa gendang ayo. Tak berdaya Mbak. Tak berdaya Mas Ari. Yo. Para pradonga kula aturi wungu nggih. Bakdo niki pun aturi wonten ilir-ilir Pak De. Ya, bakdo niki diaturi ilir-ilir kersane mboten ngantuk nggih cus tak berdaya. Ayo maju aja kakek rundingan kaya arisan ayo. Sudah kehendak takdir
jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Sambung sini. Kemerasa. Ya sayang ya. Niki wau Sunan sing Dek Siang ditagih Pak Yono Dik. Dek Siang suwane wonten jenang gula caping gunung kali ilir-ilir. Sing pun kula aturi lak jenang gula kali caping gunung. Utange kare ilir-ilir ditagih Dik. Nang ojo kuwatir. Wis dicepat-cepake Pak Yono. Saweran? Iya dong. Harus no. Ugi saking keluarga besar saking Jepara. Nggih. Mungkin badhe nderek nembang kali badhe nderek nyawer menika penjepun saking Bapak Haji Suratna ingkang pundi nggih? Bapak Kaji ya lah nggih. Ibu Haja Sriasih, Mas Ansori ingkang pundi Mas Ansori? Halo Mas. Mbak Windarsih mana Mbak Windarsih? Halo nggih. Oke Mas Udin tukang kendang iki ya. Terus Mbak Sulis nanti ikut nyawer request Dek. Apa? Pepeling sinarengan bukit berbunga sampun katuran ya wau nggih. Niki kula aturi saking Pak Yonorin Pak D. Wonten ilir Pak D. Mangga. Wungu sekedap Pak D. Niki ngaturi saking tuwa lemah nggih. Nggih. Mbak Jaga. Mbah. Mas Jaga. Sing durung tangi kira-kira sapa tak undange Mas menawa gelem tangi ya. Sapa nggurine Mbah? Mbah Saru Mas iku Mindar. sapa? Mas Mindar. Mas, bangun sayang. Sing bangun malah gak wonge kok. Lho lha apane? Tutuke. Oh alah. Tutuk slentem iku lho maksude kok iso. Monggo Pak D, yuk. Monggo. Aturi Pak Yono nggih. Napa Pak Yono badhe nderek nembang?
pun kula jogeti lho Pak Yana. Kok dereng diuncal-uncali lah, Pak. Kowe nek gugupi diuncali kowe engko malah kok. Apa? Gereja. Nek satrek yo lah tanggone gawe. Gedange nang guritan mang lho, Dik. Gedang Nganti pirang-pirang tunden ora patek nganu kanggo gitu. Emang kok go mulai tumpakno bagasi. Iya, tak tumpakno iku ya. Kol brondolku ya. Nggih, sampun. Napa, Pak? Blekenya apa? Kula mandap, Pak. Ya Biar, Allah, aku nek Rek. dikeroyok wong akeh ngono iki kok piye, Dik? Alah gelem ate. Sik tak golek dalan. Ya nang golek dalan. Nggih, Pak. Paringi kursi apa wonten ngajeng tak nggone mandap, Pak. Ben aku gak mubeng tekan guritan, Pak. Guritan blekenya. Iya, iki lho wis ana. Apa ora? Wis ana tangga, Dik. Blekenya sama Iya. hati-hati lho. Niki katuran tembake napa, Pak? Sidoro ndo? Gelo. Lu nek gak sesuai tulisan iki. Napa ngaturi sing saking Jepara? Sing pundi? Ya wis aku tak rono sik, Dik. Ya wis hati-hati. Iki lunyu lho iki lho rumangsamu. Amit nggih, ibu-ibu nggih. Aku tak tepangan karo keluarga Jepara iki lho ya Allah. Kok nging-nging iki. Mbah, Sugeng dalu sedaya mawon nggih Bapak Ibu niki katuran tembange menapa riyen niki? Napa tembange? Gelo nggih. Gelo nggih, jus gelo riyen Mas. Ngaturi Kang Mas e. Mbak Suratno sugeng dalu, salim Mbah. Ndang wekno Mbah. iki kok jane aja gugupi kok Iya, tak sabar sik aku. Ya, sabar. Jam 12 nggih. Niki Ibu Sriase. Walah. Aku nganu Piye? kumbini. Beda Rom, iku dudu. Ayo gas Mas, gelo, jus. Ya men. Nggih. Sampun Bu, ngertos Bu. Ayo guys. Bot-bote golek sego sak puluhan. Yuk Dek lanjut. Kaya ngene lakon Asik. yen kancine ditinggalke gawe keng ati selawesi Monggo Baratno.
iso kudu joget sidane melu joget. Nggih kersane sehat nggih Mbah nggih, panjang yuswa. Amin. Lanjut. Kaya ngini lelakonku biyen ngomong kok dadak ketemu yen pancen tembon kalbu gawe galau ati selawase. Sampun wonten tembange kula sampun Mbati, Mbak Kakung. Dalem pepeling nggih Mas niki suane Mbah Kakung. Nggih. Wonten selawatan pepeling. Jenengan ngalah kalih sing luwih sepuh nggih. Mungkin tetep kula aturi ya, monggo. Iki sing sunat malah tekon ndi ki Mang? Kok kene iku mau. Ya. Kowe iki wis cilik kok mikir kawin kontrak ae ndek awan tali Ya kotak awan iki tali kok kawin kotak. kontrak. Ayo Mbak Mia. Ya. Ndi? Asik. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dereng nendang Mbak. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Nggih. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
paling sunannya Mbak Kakung nggih, sampun kula aturi niki diaturi napa melih Pak? Niki Banyuwanginan, Grojogan.